Wah, gede, Mbah. Ayo, Mbah. Tipis katanya, Mbah, Mbah. Yo, aku nyamar iki. Angkat ae, lho. Gak apa-apa lho. Kono ngangkat miring no. Ayo nang gangle kae no. Ayo. Sore hari ini saya mancing lagi di kanal bersama Mbah Umar. Tentu spotnya seperti spot yang kemarin itu. Umpan tetap pakai umpan lumut. Semoga ikannya masih ada. Meskipun kecil-kecil, yang penting strike. Mantap, kita lanjut mancing. Lumut. Dan kita mancing di pinggiran. Yo, kena kalau, Mbak Man kena kalau. Wes, kena kalau Mbak Man. Wah, gede, Mbak. Gede, Mbak. Ayo, Mbak. Akan, Mbak. Wes, si kilo. Rene, Mbak. Cekal gore, Rene, Mbak. Yo. Halo, Bro. Mantap. Mantap, Bro. Akhirnya kena. Gede, Mbak. Loh, teko kono tuh, Mbak. Alah, hucul, Mbak. Wes, lebok nang kresek. Bukan kerasa kan Mbak Aman ya lah. Lempar lagi. Kita makan tipis-tipis saja. Lalu makan. Mancanya pinggir ya. Oh, strike lho, Mbah. Kelo, Bro. Strike lho, Bro. Yo, pas adan lagi wes strike. Lah. Strike nang, Mbah. Nyopen, Mbah. Ngono, Mbah, wes. Mancing lagi, Bro. Oh, strike lah, Mbah. Strike, Mbah. Nah, strike gede toh. Lo, Bro. Strike gede, Bro. Oh, strike gede lo. Nyong, Mbah. Lo, strike gede nah, lo. Saya, Bro, satu nih. Lo, strike gede lo. Mbah, aman, Mbah. Tekan yang Mbah mana lo. Strike gede. Nolak. Mana nolak, Mbah. Macamnya pinggir-pinggir kena tok, gitu toh. Teng kena. Wah, kena lagi, Mbah. Lembahnya, Mbah. Kena, Mbah. Orene. Orene, Mbah. Cepet, Mbah. Iwake mulai nengah, Mbah. Wes. Gaduk-gaduk, Mbah ya. Lempar lagi. Lanjut mancing.
gede mbah, ayo mbah. Tipis katanya mbah. Yo, aku nyamari iki. Angkat ae lo, gak apa-apa lo. Kono ngangkat miring no, ayo nang bangle kae no, ayo. Ini lo, dia angkat nih. Angkat miring. Ojo ngono. Mantap we. Lo, tekan mbah. Halo. Halo bro, halo ikan. Iki lendet, dead bondet. Iwak iki lendet iki lho. Piye mbah rasane ngangkat baban nak wis dhewe piye mbah? Mantap. Heh? Mantap. Iki mantap ta lho. Krungu apa ora wis wis aki-aki remuk apa kok iki? Iwak enten karo aki-aki ngene iki. Eh. Bondet rasa dianu mbah, rasa dibagi ya ora mbah? Ya, ya. Lumayan lho, bro. Trek lagi, bro. Lumayan tadi. Op. Lumayan atuh tadi. Kita lepas dulu, bro, ini, bro. Jam 4. Oke, bolong, manteng untuk hari ini sampai di sini dulu, bolong. Kita pulang dulu. Nanti dikasih, mbah. Oke, kita pulang dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Main dapatnya belum? Ada kan babon 2. Mbah Man sudah persiapan mau pulang. Pulang.